Jaman dening Muhammad Yamin MS. Jaman geger, aku ngungsi ketewer-tewer. Delek sor nyemper, ngerti-ngerti ketiban gender. Alah bapak balong sate, uripku ijenan. Nong ning nong. Rekasane urip jaman geger. Ati ora jenjem, mangan ora tentrem, turu ora bisa merem, pating jedor bedil mriyem. Oh, payem, bojoku sing mati kaliren, bubar nglairke anak wadon nalika perang rame. Mula anak wadon mau tak jenengake Rame. Oh rame, kowe saiki wis genti duwe anak 5 semoga-moga. Urip jaman merdeka enake opo-opo ana. Kliwat ngedan dadi brandalan, omben-omben, mabuk-mabukan, tan ngerti beda hingga mertikan. Aku tunggaling putuku, lelabuhan jebol aji watu. Saiki jaman maju, opo-opo gol. Jaman mau wong urip sarwa kesusu, mlebu metu ning hotel nyanding wong ayu. Lah bapak ora ngerti saru, sing ning omah padha padu. Damen, pari, bien, saiki. Oh selamat, jamane bundet ruwet, ora eleng labuh labet. Bocah, jaman 2000 ning ngarepmu. Mangsa borong neng pundakmu, jaman dadi abang biru. Aku ora ngarusiku, wis simbah turu. Matur suwun.